Kono kok dikeploki dalang ning 200 wis di. Dalang apa wi? Ayo ben. Wi 300 sak lagune lho, ora ning bawa tok. Iki 300. 350. Ya wis sak lagune Kembang Rawe. Ki ayo joget nang kene. Sapa? Jenengan? Ambok akon liyane wis nang kono sakarmu nganti mudar ya sakarmu. Ambok akon Prastiwi, Pras Kembang Rawe 50 gelem to? Gelem. Ibu gelem apa? Ayo mantuk gedek. Ayo mantuk ayo. Mantuke bar mantuk terus gedek. Aku ora ora gedek kok. Lah yo iki ra positif iki. Kok mantuk kok terus ngene iki terus piye? Ya wis ben ayo. Ayo Kembang Rawe. Maaf ya Mbak, duitnya 300 dipek dalan. Oh, mboten napa-napa. Kok malah kaya Karang kepepet butuh. Iya bener. Maklum. Kita membantu 300 ra apa-apa ya. Iki wis iki ora mung padha raine, suarane padha-padha le atos. Lah mriku to? Ya, ya ora apa-apa ya. Ya. Kepepet butuh. Iya. Karo pipilan. Wis durung. Ayo, Ngapa? nembang kok. Oh, sakniki to? Hah? Sakniki to? Sok Rebo. Kok malah Lagi sok Rebo kok malah jengking bareng. Sok Rebo. Kok pengin nandake nek sok Rebo arep ngano. Wis gawe nembang kowe iki ra. Gawe nembang. Nyong kok wong kendange remuni kok nembang. Cakepane delok sah. Njaluk cakepane sah. Oh, karang Tak tembangke dhewe aku wis ora terpengaruh karo sinden saiki.